iki madhep nyandi aku iki. Madhep ngetan dadi kono kidul dhewe. Ya, Mbak Kiki ngadeg dhisik. Heeh. Terus sisih kono. Ya. Terus disusul Mbak Diah. Terus disusul Mbak Luki. Mbak Diah mepet karo Mbak Kiki. Nah. Ya, terus disusul Mbak Luki, disusul Mbak Lilis Karnali. Susul Mbak Punjung karo Mita. Ya, ditoto sing apik jejer. Cukup rodok rene, rodok rene. Maju. Nah. Mita iki aja ngono kuwi ndek dhewe ngono. Kene apa piye? Pangku bapak. Apa pangku bapak gender? Yo. Didhisiki Mbak Suliseva dhisik, wong loro sambung pucunge digarap wong loro. Coba. Iki pundutane Pak Muidi. Nyat saiki iki ombyake do golek kopi ning angkringan sing diarani kopi wengi. Sambi utut ngombe kopi seger. Wis mo alit angkringan kopi Kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados. Ngangan-angan ing sajroning wengi. Sitere dunggahke sithik.
kopi wengi buka angkringan tek pelayane sinden Sekar Gadung. Wah, nan ya. Ora badi ning malah tekor. Iya. Gedeng alit iku saupama Ya, harap tipis-tipis. Kopi wengi nganti dalu linalitan bisa lali Gedeng alit
hati-hati lho, lek ning kene iki kok daging alit. Ya. Sing tak kuwatir iki lek nganti salah ucap. Mongko gading alit terus daging alit. Iya. Ya, kaya apa dadekke, Nduk? Gedeng alit iku saopo Dadi sing serontolen ki ora mung kandhek ning pengucap tok kala mangsa nadyan to nyabut utawa mbalung kuwi ya sok serontolen. Ha iya. Kaya ngono. Ki mau gorengane dhewe tembange